yang lelap kawanku, sampai pagi datangkan menerangi kamarmu. Jangan lupa jaga senyuman indahmu, dan kau berkata untuk tetap tersenyum. Tidurlah yang lelap kawanku, sampai pagi datang menyambutmu, dan sambutlah mataharimu yang kan menjagamu selalu. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat, fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu, berhubung nasab napa fa unila mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Falo ra'aita mongkon lamun ningali sira al khuddama ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira dalamaan. Akeh wong saleh-saleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waqt jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma bayna nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ono sing pengen tobat wa khaiful li nafsi yu'atib, ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu wa abikin minadzunubi ilai harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngene iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah, muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk terus. Sebenarnya sesuk ora terus malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu, tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh, ngopi yo ngono ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet musa wong-wong amatir ini seribet apa? Lah ngono ku pangeran yo ra piye-piye, apa? Pangeran yo ra piye. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nanti 6 tahun gitu dari pondok ya santai. Wong tuamu sing geger wah. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Enggak sebaik Allah. Wes hakul adamiyya iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pangeran iku gampang. Enak urusan mbek pangeran enak. Mane kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowantes. Roh manusa iku pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina dzuyulal hoyahib ing akhire pira-pira kelalian. Hoyahib hoibah manane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari dzuyulal dzuyul jama'i dzilun ku akhirus syai'. Mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge dzil napa? Mergo akhirus syai' jenenge apa? Dzil. Mulane bahasa Arabe catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh fakot fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Misalnya si istighfar yo kasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan yo kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metu sapa ngake ridul mahbubi ing ridone zat sing disenengi. Walam yaut ahadun nan ora bali sapa ahadun alqami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ono sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni dadi ben ketemu malaikat. Tahu ngelakoni, nanti ngawur dadi. Pembiro pisan tapi tahu. Lah menara tahu blas ribet kan apa? Pisan-pisan. Ngelakoni pisane perkara kere, mesti ra perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling pangeran. Asline ora niate eling, gara-gara kasusnya akeh. Eling pangeran, terus pangeran dilibatno. Asline ora tau eling pangeran, barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti ilinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah dilibatno kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ribet. Ben rabi ra payu rabi terus ndonga Allah dilibatno. Ya Allah istajib doa.
Malaikat kabeh di-Fatihai nggo apa? Wasilah jare malaikat. Aku ora ben rapi sampe kowe. Mulane eling pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah, pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi pilih dul. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah taala. Kelawan mau suci Allah taala. Ya dadi subhana iku masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma kelan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing aujada kang mujudna sapa Allah nur nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla yahlu kos durunge gawe sapa Allah adama ing adam minatini sanging lemah sifate adam. Jadi minati ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng pundi? Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minatini saking tanah allazibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti juga manusa kanggo pasir ya ribet, Bro. Ya misale kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nek tiba iku ya ujek utuh kok pasir hancur kabeh apa. Mulane wa aradolan mentokno sapa nabi. Arado mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradolan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae lho eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro, terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro, misalnya seperti itu. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Akhirnya Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujudat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logikanya. Mohon kula waca tak terus ini. Lah lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibakas qila huwa Adam. Niki kula nate dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kula ngaji berjanji kan ndibak gini ndibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ra khatam ya mau macani sampeyan khatam bunga-bunga wis pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Dadi Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan. Jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaannya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamitslihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Pila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten ta. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu saka omah pindah ning pondok di bangkon ngarit, macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben ngalim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, ya pirsa kabeh. Menara kasil jaduk ya berpura-pura jaduk rambutnya gondrong aku pirsa kabeh.
Pirsa gak? Lah aku kok nglarang ya ora iso. Nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki bendarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nek saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi asline rugi karena cara pandang orang beda. Aku jek eling cilik kula ana wong jaduk iku terkenale rambuté ora tedas dipotong. Akhire jaduk. Kaya adus dhisik mitose ngono. Aduse pendak syukur ben jaduk. Saiki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik ku rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Nah, iku makane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Dadi kila den dawuhna, maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula tahqiq tenan nih, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks.